Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Tawaca apa karepe atimu, trenyo ati iki maca tulisanmu, ra krasa netes ning pipiku. Umpama tanganku dadi suwi, iki uga aku mesti enggal bali. Ning kepriye maneh merga kahananku wong bagus entenono tekaku. Tak anteni tenan lho. Ramai sapa sing ora kangen, ada bojo pengen turu angel marang. Ramai to sapa sing ora drenyu, ra kepeto percaya kasih kuatno atimu, wong bagus entenono tekaku. Umpama tanganku dadi suwi, matur iki uga aku mesti enggal bali. Neng kepiye maneh merga kahananku, cahayu antenono tekaku. Enteni yo. ramai to sapa wong sing ora kangen, atau bojo pengen turu angel marem. Juara kuwi ramai to sapa wong sing ora traya, ra kepethuk sawetara pengen merem. percaya aku kuatno atimu, wong bagus entenono tekaku. Anteni yo. Matur suwun. Sami-sami.